amal sing paling saya niku bagusi wong tua loro bapak ibu. Nah niki nggih dibagusi. Jane bagusi nggih matur sing alus, nek gadah diparingi, nurut nek diperintah, nyenengno. Niki jenenge birrul walidain. Dadi ngeten niki, nek nang wong anggere petuk Habib, tangane Habib diambung. Angger petuk kiai tangane diambung wolak-walik. Tapi kabeh iku muspro gak ana gunane nek kapan petuk wong tuane ora tau ngambung tangane wong tuane. Ajal. Kalau kiai tangane kiwa tengen. Wolak-walik diambung, jempule diambung. Kalau Habib mboten. Tapi nek karo wong tuane nek salaman kok ora tau diambung tangane wong tuane. Muspro kan gunane. Birrul walidain. Bagusi wong tua loro. Lho niki ngaten. Pancen kula jenengan diken tadi muqaddimu ustadi ala nafsi walidi. Wa inna lani min walidil fadl wasaraf. Walaupun iso ngaji niki lantarane napa niki wong tua memang kula kejadian mulyakaken guru, tapi aja sampai kula jenengan kalah oleh kula jenengan bagusi ten kene wong tua loro.